Mangga ngene iki malah kongkon disawangun iki kabeh ngene iki kan. Kan malah enak wis. Siapa ada? Asik. Terima kasih banyak Bapak Setia. Loh, boten joget riyen, Pak. Monggo. Onje jempolnya. Pak niki nggih. Niki lho. Pater boten ketinggal. Asik. Yo. Dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Tengampel rejo niki lho, Pak. katingaren tindak wae ora numpak taksi Dereng jenengan samoni. dhewean Ya Allah Ibu minggat pisan lho Bu, hati-hati nah Bu. Nggih. Boten wedi. Nggih matur sembah nuwun Bu. Ya Allah. Semoga rezekinya lancar nggih. Pagelaresan Mas alias kebetulan oblanjane kadang roto kabotan yen urut Mas enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opahi apa? nyuwun apa kopi susu teh napa pijet sakit sedaya Topel kuwi kanca oing iki blonjo napa Bayu badhe pindah sampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa aku lo rondo anyaran ditinggal lunga blonjo ning pasar paing oe perawan rondo kanggoku ora patek penting oh penting Mas nang Semarang tuku kelak opo anting-anting aja sumelang ya ben rondo dicali kempleng Komplek tenan kok. kempleng tenan lho lah biasanya rondo niku napa aja Pak? Selo nada. Ya ampun selo nada ya ayo bunda sebelah sana boleh naik juga nanti ya mekare Bu ini loh Ndosari ya Bapak besan monggo Bapak besan ayo Pak Dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Tengampel rejo katingaren tindak wae ora numpak taksi sik dereng cukup niki lho dhewean apa ora wedi timbang nganggur lekun lapurun ngancani Aglaresan Mas alias kebetulan oblancane akata sangune sik dijokoki Kula Mas enggal rencani anakat omah aku loh seket tewu alhamdulillah ya Allah mekare bayar hari ini bener Bu terima kasih banyak Bapak Bolot ayo wong lakan golek omongan oe iki blonjo napa Bayu badhe pindah sampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa aku rondo anyaran anakku limo kakak apa masuk ya blonjo ning pasar paing oe
Bolot suaranya bagus sekali.